ngenyake irung ngene lho. Kuna kok saja malah iki kurang ngerisani tok. Ngerisani apa to Teh malah sing ngene ra. Kok sing mantep ngono lho. Iki yo wis niki perlu dirus kok ngerisani tok napa terlalu cungkring Pak Dibareng niku. Iki kok ngene kok kurang mantep apa ki surat terima mantep lho, mantep putut. Terus manto. Lek Pak Dalang, Mas Dalang nek aku dadi bojone iki nek yo iki aku gedene semene Pak Degareng gur kaya greh petek ngene. Khasiatnya jangan tanya, Mbak Datin. Nek tak nggo wae rak yo mencelat to. Apa? Ya yen wektu ngono tak bumpet irunge to. Kok iso ngenyekmu digo wae kok mencelat iki. Piye komentarmu piye? Dek iki lali nek garwane Pak Tulsi lah yo kabeh jenengan to. Lho, bojomu wae yo ngirit kaya aku lho. Mulane aku iso ngomong mergane kuwi iki. Bojomu karo bojoku ki mlaku bareng kaya HPS e. Padha tipise. Nek angin ribut lho kontal kabeh. Mulai yo wis ana iki to. Iya, karangane iki yo diterima-terimake. Lah iya. Sing kok mau kok iso mak ndut ngene mau piye ta? Manut sing ngendang. Angger sing aku joget mesti dhewe dikendangi. Oh ngono. Saya baleni. Kok unine mak klotok-klotok ki apa to? Loh, sing muni ra kene iki. Endi dengkule muni mak klotok. Iki sesuk kolesterole kumat iki. Nggih mboten sehat-sehat Pak Degareng. Amin, amin. Amin. Lho, dalang sing apik dhewe yo iki. Dalang sing ndongake aku apik yo gur kowe tok. Padune wedi lara. Pak De sehat terus ya Pak De. Amin, amin. Alhamdulillah amin. Pacita. Tadi wong sing tak arah kowe kok ditokke konoan. Lah ya kuwi pas liwat kok ya. Lho wong paneri kowe kok liwat-liwat. Lah ya nek umpamane karo kuwi gelem bareng, gelem ora? Ya ora aku kok mungsuhe karo Jolega iki. Jolega iki sapa? Iki jenenge sapa iki? Bagas. Bagas Koro iki. Bagas. Wong ora kowe panerku. Iya, terus ya aku tak umpamane pindah bareng no, mosok ning nang kene terus kan ya pengen pindah rene. Oh iya. Sing dimatke iki raine ora liya-liyane. Hawane lho Pak De. Jane Maksudnya duet ki sing dimatke raine kok ngematke ngendi-ngendi. Raose jenengan pripun? jan plek bojoku. Agar nesu mekrok. Mekrok padake pitik. Oh bojoku kaya ngono agar nesu. Kudu-kudu aku dingkremi. Aku dingkremi kok Tin. Ora sapa lah to, pasrah. Ya bener nek jenengan dingkremi soalnya sing duwe ndok kan jenengan to. Nggih to. Sing kagungan tigan alias ndok kan jenengan. Ndoke wis netes pa urung? Urung kok tak alboke mixer kok. Edan. Lah ya bener to. Oh wong jenenge ya wis apapun yang ada di rumah itulah istri setia saya. Iya, istri yang paling cantik juga. Betul. Jangan pokoknya nek nang jobor weruh wong wedoke paling ayu bojoku ngono. Iya, ora aku munafik kuwi. Ora ta? Loh, kudunya ngono kuwi kok prinsip hidupnya. Ya prinsip hidup ning ora sati